Akeh. Mas Gareng. Wonten dawuh. Grup 89 ki aja mung kono sing diopeni. Terus Mriki diopeni. Grup 89. Mangaturke. 89 ki apa Mas? Aku ora tau gadar lho iki. Asem ya aja nggon blong-blongan kono iki urung teko kene ya. Nggih, Mas kene ya doyan lho. Akik nggih, akik nggih. Siap. Monggo. Siap. Siap. Monggo, Mak. Iki lek 303 gak enak ning kene. Gak ada. Monggo. Lagunipun monggo. Genduk kono Bapak tengah. Mriki Pak jenengan. Wiwit aku cilik ya wis ana akeh wujute watu cilik sungkingane apik kaya mata pitik kadang kaya lar jangkrik wiwit yen mula akeh kuwi kajen renuat nganggo sajen kembang kupo rongo kembang kupo bareng jaman saiki akeh malih dadi anggon-anggone Tristi yen kabeh driji digoni nanging ramatesi kaya driji memati akeh warna wungu nadyan ambung watu rinuat nganggo watu akeh warna wungu najan ambung watu rada lali Mas Non wiwit aku cilik ya wis ana akeh wujute watu cilik sungkingane apik kaya mata pitik kadang kaya lar jangkrik wiwit yen mula akeh kuwi kajen renuat nganggo sajen akeh warna wungu najan amung watu enak-enak saiki akeh kuwi dadi anggon-anggone Triji yen kabeh Triji digoni nanging ramantesi kaya Triji metesi asik ampun mawin mula akeh kuwi kajen renuat nganggo sajen akeh warna
senadyan amung watu nanging enak